Masya Allah. Aja nangis sudah. Tangisannya Rama iki tangis bahagia. Sebab sedela maning sira bakal tepung kerama, tepung jodoh kelawan kembang pedaton Nyimas Ayu Angrumsari. Rayi, Aja sampean tongger. ari kudu ngomong dudu wong sejen dulalen. Kin ki Rama Prabu Tirta Amrita penguasa segala lor. Jadi sing nyolong iku ya Rama Paman Prabu Utara. Kanjeng Sinuhun delengen apa sing ning hadapane sampeyan ternyata suta ya biang keladine Kanjeng Sinuhun. Ngger sira kepatiwasa pengen ka aku marang Rama. Kepatiwasa sira sungkem di hadapan Rama. Pengen ka aku yugane Sunan Gunung Jati Sarip Hidayatullah. Apa ora kelingan Nger? Nalika sira menghadap Rama takon pusaka setan kober. Titah dawe Rama, reh ning Angrumsari Sekar kedaton ana sing nyolong. Aja gerek takon setan kober. Golek Durjana kang nyolong putri isun. Kok kenapa? Astagfirullahaladzim. Panjenengan boten bodoni. Memang pantes suta iki karakternya mengkenen Kanjeng Sinuhun. Seolah-olah ma'alim ning arapane Kanjeng Sinuhun katut para pinangeran, tapi buktilan kenyataan geger Angrumsarilang, geger Angrumsarilang, buktilan kenyataane suta bersekongkol kelawan wong-wong mademung. Apa sing dipengeni kelawan suta kini Kanjeng Sinuhun? Aduh punten Kakang, sampean kuya aja nemen-nemen temen. Ya masalah kan sampean kan durung pasti kayak ndelengaken Aden ki. Ya bagian bukti Kakang sampean ku hati-hati bokat beli mengkonon ceritain aja gawe suhudon Kang fitnah timbule. Ya tapi kan durung tentu kelawan kelakuannya sabar sampean. Waduh. Aku ngeng pangapunten Rama. Selaksa deduka sewu bebendu Rama Sinuhun. Bilih suta gadai keluputan kesawonan nyuwun di pangapura Rama Sinuhun. Rama weruh Nger. Tirta Amirta berjasa nggoretaken tapak jasa ning sira. Melu andil kanggo perkembangan lan urip keuripane sira. Tapi sadarkah yen wong-wong mademung gawe geger gumentur ilange anak yang Rama durjanane termasuk biang keladine wong tua akon-akon ira Tirta Amirta. Sadarkah iku Nger? Sira takon setan kober. Iya, tujuan ninggalaken pekandangan tekaning Keraton Cirebon takon pusaka setan kober. Iya. Nggih Rama Sinuhun. Oke. Suta. Ibu. Ya Allah Suta nang. Ibu. Waras nang waras. Alhamdulillah waras. Kakang, Iya pulang. kangen, Ya ningan. Iya. Ibu le waras. waras Kang. Iya dodok ibu le. Nangis baik kuno nang kelangan Suta Rama. cekumu. Ibu gangru. Astagfirullahaladzim. Sira kedirubung-rubung uang ning kene ku. Kumpul kira kelangan nangis bae. Niku Rama. Ah. Tirta Amirta.
Woro-woro tekane man sirak. Ketemu tekang kene. Aduh. Sari Hidayat. Ya kita Kang Rum. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Arep gawe pola apa maning? Sarip buyut ki sebenarnya mah weruh ning segala perbuatanane sira. Sing awit suta lahir ning alam dunya jabang keliaran sing saing ketekerap ning ingsun sampai tumbuh dewasa. Masya Allah bocah Termasuk Tirta Amirta ya, melu jasa pertumbuhan Gersuta. Yang Sepuh Kang Rum nun sampean aja mencampuri urusan kula. Bakas suka pengen ka aku yugane Sarip Hidayatullah. Sampean mireh kanggo sementara iki. isun Bang apa kang den harapaken marang Gersuta. Lamun ia butuh setan kober, ana persyaratan. Sampun Ibu, sampun Rama, sampun Ibu. Lawan cara apa Rama? Suta ke aku sekober mulai ing kandang Rama. Senang dengan anak Sunang Rumsari. Kula remen Rama. Ang Rumsari senang marang Suta. Kula tresna Rama. Pilih siji antara loro. Maksudnya Lamun sira seneng marang Angrum Sari, Suduk Salira, Tirta Amirta. Tampanana. Tampanana. Bunuh Tirta Amirta. berat Sira Rama. kayak dudu satria. Percuma sira jadi satria di model mengkonon. Banyu mataku macakan limbang-limbang kaya nangis ning jero bati. Wis bersuma senajan sampeyan sumpah sun masih tetap kelingan ning waktu lagi barengan waktu pengen sampeyan lelara pulang padahal kula kumbang
perintah yang lagi aduh sekian siji ngomong ngarep mengajak balik wis eman mending ganti wong seje ampun Ayo Nger, kanggo nunjukkan kejantanan, kanggo nunjukkan kesatriaanmu. Lamun sira pengen tak aku juga nera masa Sari Hidayatullah, tunjukkan kejantananmu Nger. Sudah mohon Rama, aja persyaratan kirim situ dibanggakan marang Suta Rama. sambat-sambat kaya bekuat aduh Gusti kula ampun Pangucape para wali, pangandikane wong agung, laksana iduh kang wis tuniba, ora bisa dijilat maning. Laksanakan Ger, laksanakan di hadapan Rama Ger. Dihapus banyu mata Ger Suta. Sudah mboten ngandika Rama, mboten saged ngandika Rama. ning sapa sunitip diri ning sapa sunitip raga Dia Sudah boleh kuat Bu. Sabar sayang, sabar. Sabar sayang. Senajan wong tuamu sing asli ora eman, tapi anak ibu dan sabar sayang. Sudah. dihapus banyu mata. Priwen kini bapak nih. Kaya dudu anake Rama. Iki delengen sapa? Rama Prabu Tirta Amrita Ger Suta. ning sapa sunitip diri Aja suwe-suwe Mau Rama. supaya benjang mengko sira bakal niti mukti pengabdian kelawan Sari Hidayatullah. Mau Rama. Kepisah kelawan Rama Prabu Tirta Amrita ora dadi apa. Suduk kesaliran saudara. Aja ndang aja sudah. Simpli bener bapak nira. Buru-buru gelem ngempati sampai bener-bener gelem ngurusi. Anjir padu di aku betang sih kak kehilangan. abang-abang pengariban suka mati lagi jabat Aja suwe-suwe yen bain-bain sira iki bakal ngukir jasa ning bumi wali bumi Cirebon. Rama rela demi kebahagiaan sira Ger Suta. Ayo setan kober diunus, bunuh mati Rama Prabu Tirta Amrita demi kebahagiaan wong watuamu Sari Hidayatullah. Rama rela dihapus banyu mata Ger.
eling-eling mangka Ayo Ger, kaya tutu anak Rama mesem Ger, delengen tatapan Rama Prabu Tirta Amerta gawe seneng aja nangis aja ceneng dudu kesatria pekandangan yen kaya kono Ger Suta Brene Suta yen Ger Suta ora tegel kelawan Rama Prabu Tirta Amrita disakseni kelawan Sarip Hidayatullah wong atuamu demi Ger Suta aja sampai jadi sesuker reruut ning lingkungan kesultanan dalam Cirebon Rama rela mati Ger Rama aduh Gusti kula ngampun blikuan nyanggalarane sungsunan harap tulung-tulung ning sapa harap sambat ning sapa nasib tolik kaberan temen ning sapa sunitip diri ning sapa sun yang sangat kenraga dula balung pale delikasan toleng jalan najana do kaya katun aya deno pun dedeno selamat temu nguripi sanyeganing nafsone tindak tanduk kala bisa gawe lara sopan santun gawe luhur budi luhure budi adil ing titi wicara luhure ilmu mamri santosa la Dudu satria Sirangger dudu juga neng para wali Ger kepatiwasa pengen ka aku juga ne Sarip Hidayatullah nanging ora tega mati ke pokok nyuduk salira dudu jantan bakal mengkonon Sirasuta
wis puas Rama. Rama cepet. Ino. Apa setragis kian nasib yang Suta? Sebenarnya Rama Cepuk juga orang tega, orang ikhlas. Anane Rayi Tirta Amrita sehingga putus umur sampai ning kene. Bener-bener tega. Buyut ingsun. Berarti Rama Sunuhun bohong, Bu. Orang sesuai dengan ucapan yang Rama. Sawangan Rama. Rama Prabu Tirta Amrita wis selamat. Sabar, Rama Prabu.